Sritinaning pasewakan busana maneka warna Biteng utwana om nyang panjerah ing sarwa rukma renggeng manik mawa retno Prapanyo sumirat kenyaring tejo liweran lergilat sisiring tadet wimbo kegondom riming katiyuk ping maruta mondo saparan mangambar kungas saparan mangambar kungas Raras kang halengga neng dampar kencono lir Bathara Wisnu sumorot prabanyo kumlar hanya bagi kang samyo sumewo tinon kati samudra pasang ing nganti wijileng kang ang sabto pangandika
janing praja katangipun kakang Yai Harimurti pun kakang Udakara tabuh nawa selenggah oning pandhapa nagara Ndrawati bebareng lawan anak ulanang Sumbu lawan Dimas Setyaki ewu semono kadang para durung kersa paring pangandikan marang pun kakang mudin marang putra para si Sumbu Yai Kresna si Adi katemben siniwaka kehadap para nayaka ya di tak jaluk kanthi banget si Adi eling marang pangandikaning para nimpuna kang wis nate medhar sabda kurang luwih mangkene ya. Soa sapa wae kang wis bangkit gagayuwane, bangkit pangajabe kinabral dening pangeran. Mbuh ngasta pusaring adil dadi ratu mbuh ngasta pamong. Sipating pamong lan ratu tapi sinuwaka kadhep para nayaka kudu agawe tentrem aja nganti agawe tindrip. Wingi dikaning para winasis. Kaping pindho ni upama si Adi katemben ngudara rasa perkara kahanan Ndrawati upamane nandhang pacoban saka pangeran. Eling deneling ngendikaning para ulama yai. Mbuh si Adi nandhang pacoban, mbuh si Adi nandhang kamulyan tak elingake aja nganti lali tansah. Siji nindakno tembung sabar kaping pindho tansah syukur kunjuk maring pangeranmu yai. Tembung sabar yai. Sak mongso-mongso Gusti Allah paring pacoban marang titah pujangkara. Amarga Gusti bakal tansah ayakti marang wong kang duweni watak sabar mau. Alang sakyektene Gusti ora bakal paring pacoban marang titah pujangkara kang urip ana ing Madyapada nanging panjenengan iku njuk marang kadang para Yai Kresna. Watak sabar kudu disarani lan tindak ikhtiar tegese tak jaluk mbuti daya amrih bisa luwar saka pacoban mau. Alamun pacoban durung bisa suda. Manungsa mung kan diwajibake ikhlas pasrah semarah marang kuwasaning Gusti Allah nyipta jagat. Yekti si Adi kuat lakoni sabar, Gusti bakal paring ganti wujud pepungah utawa ganjar marang kadang para yayi Harimurti. Kuwi tembung sabar. Angka loro yayi, mbuh nandhang pacoban duh, mbuh nandhang kamulyan tak jaluk tansah syukur marang pangeranmu. Tembung syukur sak mongso-mongso Gusti paring ganjar marang kadang para Yai Kresna. Hamarga Gusti Allah bakal maring limati ke ganjar marang wong kang duweni watak tansah unjuk syukur marang pangerane. Lan sak itu Gusti bakal ngurang rezeki marang wong kang demen kufur utawa wong kang ora gelem ngaturake panuwun awit peparing saka Gusti kang nyipta jagat. Nanging yudi hagemung caos piling rasa syukur lipar yoga lambaron tindak dedono utawa sedekah. Lamun titah kang demen dedono utawa sedekah bakal tampil sing saka pangeran lan tumindak mau bisa ngresiki bondo dunyamu ning alam dunya kene Yai Prabu Kresna. Bayangan bayem bayut agung rembuyung haro wiro wiring rawang. Ong kara karuturi ka haran dan gondang kedondon nedeng asanding tuntungan kudi bengok-bengok bengok-bengok manguk-manguk
ing Jima pun den gulung sembah kula gunjewatu ora pedalin ring manduru ya di mas ila tompo ora yewat mangsa pun katu marang kadang para yai para bari murti saat anjing kula nami prabu kemarang semadung dawuh rawuh pandhapi nagari ndhuwara wati prabu yai rawuhipun kakang yen ndak perang ana trisa perkara sepisan usui banget pun kakang ora rawuh ning pandhapa rumoso kangen marang kadangku sakulo warga genep duwi mertani pon kakang manggi alam oneng alam tembung uno kangen juk marang pepoto paduka kadang para yai murdi sangat angin kalau min sabto paduka njeng kepala pendali during panduro terwi gato sing merlu yai sak pari purnaning kadang para yai ya kuwi duknakolo mahargiyo atmajamu Siti sendari kelawan atmajaku siapin banyu di wisuda oning pandopo nagara Ndawarawati gini yai rumong somong kok tisani petiasi muning kakeng murhani munggu kaya ngopo bunga rasani muning kakeng muning ani munggu anak kemadon sendari kelawan anak ulanang siapin banyu trenyuh rasani muning kakeng kaya ngopo banget kepingin muning kakeng kaya kaya kadang para yai prabu mulai jadi tak jaluk kandi banget pun kakang kelawan si Adi wis kasembatan kekudangane wong tua jaman biyen Kanjeng Rama sawarga para Pandhawa ngudang marang pun kakang lawan kadang para yai besok yen putrane ya kuwi Kakarasana lan Nayarana dadi sembaning para kawula dadi ratu negara ngendikaning Kanjeng Rama sawargi hambeking nalindra siji ratu kudu teguh marang agamane linambar iman sarta ngugemi kitab suci minangka pituduh ngasta pangwasane praja kuwi sipating ratu utawa sipating pamong angka loro dikane Kanjeng Rama ratu tansah migatekke kebutuhaning para kawula ngentas penandhang kawula kanthi brasta cintrakaning para kawula kaya angka loro genep ing angka telu yaji ngendikane Kanjeng Rama ratu pamong tangsang gelemo nyakati marang wong pinter aja duwe rasa pakewuh kanthi hanggayuh marang undhak ing kawruh angka catur sipating ratu lan sipating pamong gelemo ngejeni marang penemuning liyan sarta menggalih kanthi lambaran sarasean puri kasembadan tentering berbahayan tanpa ninggalin marang kawicaksanan angka ponso utawa angka limo sipating pamong lan sipating ratu tansah ngayomono marang kawula utamane wanita wajib nampa pakurmatan angka nenem yayi pamong ratu tansah nengenake marang kebutuhaning para kawula kanthi hambangun papan pangibadahan mbangun dalan lan mbangun pasar lan sapanunggalane angka pitu ngendikane Kanjeng Rama ratu pamong ngedohono marang wicor lami sabab tembung-tembung mau bakal anjalari teteling kawi bawaning ratu to pamong mau angkawa lu ngendikani Kanjeng Rama sipating ratu lan sipating pamong ora kena percaya marang ujaring kondo kang tanpa panaliten amarga tembung mau gelemi tenah karo kanca kancane lapor bareng kang ora nyoto kula sing ati-ati kula ni Kanjeng Prabu angka sanga ngendikani Kanjeng Rama sipating ratu lan sipate pamong ora kena nganak mas kawula kelawan Narapraja amarga yadi adaan anak mas iku keladuk sembrono mentara nyatut asma kinaryaga gada inggih angka 11 ngendikani Kanjeng Rama ora kena daksiya marang sepadha-padha malah seneng adadana hukum ngelaman ganjar kudu
lumaku padha ingkang pekasan yudi ratu pamong kulino ngunjara marang nafsu ingkang tumuju marang piyala lan ngedoi omat tak dursila lan dak jaluk kanthi panjudi kaning sadus ngastos wasareng ngadhe dadi ratu ning Nurwati sing dadekke ratu Syadi ora dhuwur amun nanging para kawula utamane para kawula cilik Gandeng Syadi kelakon dadi ratu duk nakon semono pangandikamu sadurunge dadi ratu apa enggal leksananana lan enggal paringna marang para kawula lan janji-janji apa enggal tuduh nolan ketok no marang berat aku nego nur mati gini jadi kulo nok linggi dari pada tempat kau jenguk orang bu terlebih kata sing perlu pun kakang kepengen banget amboyong anakmu teman dan sakarono jagui Siti Sendari kelawan Abimanyu kepengen tapi sudah onagoro mandur kau dok nakolo siati sudah oning perlu nur mati dok nakol semono Omaran bu, ya ibu, sembah nuwun patuk badi, ambo yang dumateng kang putra kalih tebing negari, mandur badi tumni sudo katus negari Nurwati tuk nakol semanten, ya ikan soyu, naing wonten cuwani pun Prabu, lo, cuwabi, sembah nuwun patuk kau kasdura wuh lo badi, derek matra sepatu Prabu lampan negari Nurwati, ono po, sapi bari pun kang rayi misudo kang putra kalih. Gusti paring pajeban dumateng Kang Putra Purnayarana. Apa wujude pajeban iki? Kang Rayipun Ngresna nampi tawala panantang sang negari Puserbawana, Sang Prabu Sena Naraca badhe nyuwun negari sajajahanipun Prabu. Konjang Kanjeng Langit nyo kelap-kelap katon. Katon lur ginjang arsa sang maweh kandrung. Saparan katulu wukir nyomo yak mayik Lata iblis lanat Wah Nompo nasoko negara Puserbawana Injaluk negara Iya sing dicoba tutup nanging bolo tiwo Yayi Wuyo nyubu marang prabu beri bakan boyong mang tempante sakar Yayi wah seorang kuat Kaya mau dapur patah bisa dikono kama penurunan yayi Dhumateng Kanjeng Rama Dewaji durung pono nggon nggo matur Kang Wanata Baladewa sajawis simireng kahanan dina iki malah wis medhar sabda bakal nyenake Patih Wisnunggana Patih Wisnunggana wis mondhok ning randu Gumbala gelas mapan ing ladan nagara Nurwati waduh Kanjeng Rama Dewaji ajeng kados pundi Kanjeng Rama Dewaji cumadung dawuh Prabu Kang Wanata pantes kanggo tepa palupi para muda nagara Nurwati. Najan wis sepuh nanging dheweke moh ninggalake marang Sipating Senopati bebela marang negara kapakan nampa kasang saya. Dimas Setyaki wonten dhawuh. Dina iki aja kondhen gawe yedi nderek marang Kang Raka temoki Randu Gumbala nundung mungsuh Patih Wisnunggana utusan saka nagaring Puserbawana supaya Lunga sang ladan nagara Nurwati. Nyuwun pamit nyuwun tampang Mesta Warawabi. Ya ya Dimas sing ati-ati. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama Dewaji. Ya nggih ya bebele marang negara Nurwati ya nggih sing ati-ati putra para Sumba. Wa utawa kaya mangkono. Wis paripurna sabdaning Prabu Kresna. Sasmita gundhulake dhateng tedhak jelek saking palenggan dampar tento. Salisir sawetawis. Thank you.
Ngeneng galang nyewan agar panda muncar Ooh.